Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyan nirda ila ta'ala al-Fatihah. Ila hadrat Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ila hadrat al-Qudub Syamil Ma'ban wal Ghadal A'udhan Sallallahu alaihi awliya Syekh Abdul Hasan Ali Yasali. Ila hadrat Masjidina Abdul Rahman Maulana Habib Muhammad Lutfi bin Ali Hashim. Khususan Qudub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. وإلى حضرة مشايخنا وشيخ مشايخنا أستاذنا ومعلمنا والدينا خصوصا من شيخ دارة أبي الإنسانية وإلى حضرة صاحب هذا الكتاب شهير الله معه شيخ مصباح مصطفى وأصولهم وفروعهم الفارغة. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumuhi wa madana bi asra'ihi wa ata alaina bi barakatihi fi darain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sayati 'alan nasi zaman. Sayati bakal teka. 'Alan nasi ngatasi para manusa apa zaman suci mangsa. Yukhayyal kang direkon milih fiye ing dalam zaman sapa rajul lanang. Bainal ajzi ing dalam antarane abas wal futuri lan lajot. Faman mongko sapen wong iku adrakan musa peman. Dalika emang mangkono, dalika zaman emang mangkono zaman. Tamangsa. Wal yakhtar mongko becik milih. Sapa rajul al ajza. Utawa sapa man mau al ajza ing apes al fujur ing atase ajot. Di besok bakal ana mangsa kang ana ing mangsa iku wong Islam dikongkon milih antarane Abbas maksudnya nyingkrih Allah ning kene ngono lan lacut tegese metu saking ketaatan marang Allah. Sapa wae wong kang menangi zaman kang mengkono iku supaya milih Abbas malah keracut. Jadi bakal terjadi ini satu masa antara awak dhewe dituntut taat ning Allah. Dituntut taat ning Allah utawa durhaka ning Allah. Nah, masa iku falyaktar al ajza alal fujur. Pada masa iku awak dhewe wis seharusnya milih tetep taat ning Allah daripada awak dhewe durhaka. Misalnya ning kene maksudnya al ajzi bainal ajzi wal fujur. Iki ngene. Jadi ana siji waktu di mana awak dhewe kudu milih antara awak dhewe taat ning Allah tapi dalam keadaan sengsara karo awak dhewe durhaka ning Allah. Tapi ning kene fal yaftar al azza al fujur. Awak dhewe tetep diperintah taat ning Allah sekalipun iku dalam keadaan sengsara, dalam keadaan mbok iku disiksa, mbok iku dianiaya. Monggo tetep berusaha keras piye carane supaya tetep iso taat ning Allah. Menghindari atau menjauh saking durhaka ning Allah. Jadi dalam kondisi apapun, mbah iku dalam kondisi awak dhewe disiksa misal utawa intine wis kepepet misal. Sak kepepete awak dhewe ya tetep kudu taat ning Gusti Allah. Aja gampang diiming-imingi, kok nek kowe gelem murtad atau gelem kafir atau gelem durhaka ning pangeranan, engko tak kei iki, engko tak bebas nang ngene. Aja gelem. Ada tetep kudu mempertahankan iman sekalipun itu dalam keadaan mendesak. Ya iki saat sing dimaksud
satu zaman, satu masa di mana antara taat ning Gusti Allah tapi sengsara karo durhaka ning Gusti Allah. Awak dhewe tetep kudu milih taat ning Gusti Allah meskipun iku dalam keadaan sengsara. Itu sampai awak dhewe milih durhaka ning Gusti Allah dengan jaminan entuk kebahagiaan. Maksud sampai ada tetap kudu taat insyaallah dan keadaan apapun itu. Maksudnya ngono. Saya kerujuk. Bakal metu sapa awamun pira-pira golongan. Ummati sangga umat ingsun. Yashrabuna kang padha ngombe sapa aqwam Al-Qur'ana ing Al-Qur'an kasyurbihim. Kaya ngombene aqwam al-labana ing susu. Besok bakal muncul wong saking umat ingsun, maksudnya umat Kanjeng Nabi kang padha ngombe Al-Qur'an, maksudnya maca Al-Qur'an kaya dene ngombe susu. Tegese gemlondor kepenak, tegese ora padha angen-angen atine. Enek satu masa di mana umat akhir zaman ini, maksudnya umat dengan Nabi, dekne maca Quran, dekne Al-Quran itu kok lancar, kok gak enek gergal-gadule. Tapi sayangnya dekne gak paham isi-isi Al-Quran, dekne gak gelem angen-angen apa maknane Al-Quran. Ini sekedar maca, bener entuke maca iku lancar. Bener entuke maca iku sangat-sangat apik gak grodal-gadul, tapi sayangnya dene gak gelem angen-angen maknane utawa isine Al-Qur'an. Makanya ini kan diibaratno kasyur bihim al-laban. Kaya dene ngombe susu, jadi seakan-akan enak, tapi gak gelem diangen-angen, gak gelem dirasakan apa sing enek ning Al-Qur'an itu. Satakun bakal wujud apa ahdatsan pira-pira perkara kang anyar. Fitnatulan fitnah firqatunan ponto-ponto. Wakhtilafunan persulayan. Wa nistata'ta mulamun kuasa sapa sira entek kuna yen to ana sapa sira al-maqtula iku wong sing dipateni lal qatila ora kok wong sing mateni fa'al mau nglakoni sira. Bakal muncul macam-macam perkara kang anyar. Tegese bid'ah lan bakal ana fitnah, pepanton lan persulayan-persulayan. Yen sira bisa dadi wong kang dipateni, ora wong kang mateni, supaya sira lakoni. Iki kabeh kedadian ana ing kalangan umat Islam, yaiku zaman rame-ramene bid'ah. Iktiqad ana ing antarane taun 300 Hijriah. Iki dhewe Kanjeng Nabi nah. Saumpama ana fitnah, ana perbedaan pendapat, ana intine ana perjuangan mempertahankan syariat Islam. Nek awak dhewe gak iso mungkin nek gak memungkinkan untuk tetap hidup, maka demane fa'al jadi yo sing dipateni. Maksudnya jadi sing pateni aja sampai gimana ya? Aja sampai awak dhewe iku merelakan harga diri diinjak-injak, aja sampai. Bahkan awak dhewe kudu gelem berkorban. Ragane awak dhewe kudu gelem berkorban untuk tetap mempertahankan pendapat sing bener, untuk tetap mempertahankan syariat sing bener ing kaya apa. Beda pendapat gak apa, tapi nek awak dhewe bener, awak dhewe aja sampai gelem ngalah. Mane ngono. Bahkan saumpama dipateni pun ya awak dhewe kudu siap. Satakun alaikum a'immatun yamlikuna arzaqakum hadithunakum
fayadibunakum wa ya'maluna fayusi'unal amal la yardawna minkum hatta tuhassinu qabihakum wa tusaddiqu kadhibahum fa'tuhumul haqqa ma radu bih wa idza tajawazu faman quti'a an dzalik fa huwa syahidun wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.